Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Gusti Kanjeng Nabi Muhammad lahir ing Mekah dinane Senen rolas Maulud taun Gajah. Ingkang rama asmane Sayyid Abdullah, ingkang ibu asmane Siti Aminah. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Gusti Kanjeng Nabi Muhammad lahir ing Mekah dinane Senen rolas Maulud taun Gajah. Ingkang rama asmane Sayyid Abdullah, ingkang ibu asmane Siti Aminah. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Gusti Kanjeng Nabi Muhammad lahir ing Mekah dinane Senen rolas Maulud taun Gajah. Ingkang rama asmane Sayyid Abdullah, ingkang ibu asmane Siti Aminah. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Gusti Kanjeng Nabi Muhammad lahir ing Mekah dinane Senen rolas Maulud taun Gajah. Ingkang rama asmane Sayyid Abdullah, ingkang ibu asmane Siti Aminah. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Gusti Kanjeng Nabi Muhammad lahir ing Mekah dinane Senen rolas Maulud taun Gajah. Ingkang rama asmane Sayyid Abdullah, ingkang ibu asmane Siti Aminah. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Gusti Kanjeng Nabi Muhammad lahir ing Mekah
dinane Senen rolas Maulud taun Gajah ingkang rama asmane Sayyid Abdullah ingkang ibu asmane Siti Aminah. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Gusti Kanjeng Nabi Muhammad lahir ing Mekah dinane Senen rolas Maulud taun Gajah ingkang rama asmane Sayyid Abdullah ingkang ibu asmane Siti Aminah. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Gusti Kanjeng Nabi Muhammad lahir ing Mekah dinane Senen rolas Maulud taun Gajah ingkang rama asmane Sayyid Abdullah ingkang ibu asmane Siti Aminah. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Gusti Kanjeng Nabi Muhammad lahir ing Mekah dinane Senen rolas Maulud taun Gajah ingkang rama asmane Sayyid Abdullah ingkang ibu asmane Siti Aminah.